Alhamdulillah wonten dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wonten surat At-Taubah, inna iddatas syuhur indallahi isna asyara syahran fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal ard. Jadi sak temene bilangan bulan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala niku wonten 12 wulan. Ket mulai Muharram sampai Dzulhijjah. Niki nek diitung ana 12 wulan. Sedaya niki dipun tetapaken kalian Allah Subhanahu wa taala nalikane Gusti Allah niki wau nyiptakaken langit kalian bumi. Jadi nalikane wis dicetak langit karo bumi niki wis ditetapne dalam 1 tahun wonten sisinipun Allah niki ada 12 bulan. Mulai Muharram awake dhewe saiki lingguh ning kene iki bulan Muharram sampai akhir tahun bulan Dzulhijjah. Jumlahe enek 12 wulan. Di antara 12 bulan niki wau minha arbaatun hurum. Enek 4 wulan sing istimewa. Sing dimulyakne kalian Allah Subhanahu wa taala. Enek 4 wulan ket mulai bulan Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, mari kuwi terpisah satune niki jenenge Rajab. Nek ngeling-eling pokoke gen penak loro ning ngarep ndul-ndul. Iling-ilingan ndul-ndul. Pokoke keringan ndul-ndul ya Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Mari kuwi Muharramnya apa ibu-ibu sing arep nggo yo aku muni ndul-ndul. Lah iya, gen penak. Mila engko nek eling terus nyapa Gus nek eling jenengan gen luwih fokus, luwih semangat nglakoni ibadah. Karena nek bahasa kerene, bahasa estine, wi Gusti Allah lagi promo ganjaran geden-geden. Kaya mak-mak Telaga iki dilalah kok enek promo ning Blitar. Enek promo apa ning Kankap kono mara-mara enek event apa ngono apa promo. Enek jarik apa kudung sing biasane regane 100.000 malih karek 20 ngono poh langsung gabah didol. Sembarang kali didol, mangkat ciket-ciket nggih to. Pak Kaji kok moro-moro ngenekne promo. Wah iki tak kulakne senengane wong Blitar iki kudung sing pasmina utawa ndrok sing apa ngono dilalah. Wis wi tenan, yakin wong Telaga langsung mamane ra enek dhuwit ngono dienek-enekne. Nganu lho Pak iki bojone mesti diumprengi wi. Biasane marai klambi iki gamis iki biasane iki regane 150. Lah iki karo Pak Kaji karo Pak Wabub dienekne promo. Iki malah regane iki 20.000 tenan. Iki gabah ning omah iso entek nggih nyerang promo kuwi. Lah nek ngomongne bulan sing dimulyakne kalian Allah Subhanahu wa taala termasuk minha arbaatun hurum niki wau niki promo geden-geden ganjaran akeh. Mulakno dimaknani bulan haram. Niki ora kok bulane kuwi mang haram terus awake dhewe ora oleh urip ning jerone bulan kuwi ngono mboten. Haram ngono mboten. Terus apa haram mangan apa kan awake dhewe biasane nek maknani haram identik wis haram ra oleh ngono to. Lah, makna haram teng mriki niku saking mulyane bulan niki. Mulakno Syekh Fakhruddin Ar-Razi wonten kitabipun Tafsir Al-Fakhri Razi niki wa maknal haram nafsiri maknane haram niki wau beliau ndawuhaken annal maksiyah fiha asaddu iqaban. Kok ning jelone wulan haram niki wau jenengan atraksi maksiat, ya maksiat irna-irna, maksiat lisan lah, perilaku lah. Ning jerone wulan haram ngene malah atraksi, sing garangan panggah karaokenan. Sing garangan panggah dem-deman. Sing ora patek garangan mak-mak iki mang panggah bengi majelis taklim, isuk majelis hibah akbar. Geger ning pasar wek wis. Nek ra ngono enek nes sing panggah maksiat nyapa nom-noman, panggah maksiat gendaan. Tapi enek sing nom ora iki ketoke tuwek kabeh sing rawuh iki.
Enek sing nom ya an. Lah sing nom-nom iki malah gendaan, gondang gandengi kono, taman pecut, duduk, pindah, kankap, pindah ngendi neh, pindah neh. Gendaan neh. Ngendi? Wah serut kowe ketoke kowe tau ngalakoni. Sapa badal? Wah, lah kok ngerti serut nek dingge gendaan barang lho. Aku yo malah ngerti ya, sesuk tak pantone. Konangan ning kono rabekne ning nggen. Nah. Kok dilalah sura-sura malah gendaan. Annal maksiyah fiha asaddu iqaban. Poh kuwi dosane ora karu-karuan. Gene panggah diterus-terus nek insyaallah sing digandengi kuwi tapi sok sing dirabi uduk kuwi. Lah, luwih ngenes kuwi. Wa maknal haram wat ta'atu fiha aktsaru thawaban. Kok ning jerone wulan sing dimulyakne Gusti Allah niki wau, sing diharamne niki wau, jenengan nglampahi ketaatan kadosta dalu punika. Sing duwe son nggawa sone. Sing duwe awak sehat, wektu longgar nggawa awake ngaji, sholawatan, zikir, istighfar. Sampai engko pucuke mahal qiyam, mari kuwi ndonga bareng-bareng, diurip-urip bengi niki. Lah. Aktsaru sawaban, ganjarane tikel matikel. Ya wis kuwi mang sing dilakoni iki sing ahli ya padha karo hari-hari biasane, tapi ganjarane iki seje oleh karo hari-hari biasane. Mugi-mugi panjenengan sedaya pikantuk ridho lan ganjaran ingkang melimpah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Mulakno wong sing nyempetne wektune dalu punika bejo beruntung. Wong sing melok urun ning acara dalu punika bejo beruntung. Niki mbungahne wong pira, madangne atine wong pira, menghidupkan rezeki orang berapa, Masya Allah. Kula yakin ijole ke Gusti Allah mesti ganjarane aksar, akeh banget, luar biasa. Mugi-mugi nyan diijoli rizki lan umur sing barokah. Amin Allahumma amin. Lah, suatu ketika sahabat Abi Dzar nika nate tanglet datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa'altu Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ayyul laili khairun wa ayyul ashur afdal. Ya Rasulullah, dalu sing paling apik niku kapan to ya Rasulullah? Wa ayyul ashur afdal. Terus bulan sing paling utama di antara bulan-bulan 12 niku lho. 12 wulan ket mulai Muharram sampai Dzulhijjah niku lho. Niki sing paling afdal, sing paling utama pundi? Jadi tanglet sahabat Abi Dzar niki tanglet dateng Kanjeng Nabi. Bengi sing paling top kuwi kapan? Bulan sing paling afdal kuwi kapan? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jawab, faqala khairul lail jaufuhu. Saapi-apike bengi pertengahan. Mulakno niki mengke nek iso ndungane iki nek wis tengah wengi ae. Kira-kira kewengen apa ora? Selak ngantuk. Lah iya jenengan ya ora iso ngantuk disambi nyang wong ganteng kaya ngene. Lah kuwi. Heeh. Dadi sak api-apike sak top-tope bengi kuwi tengah wengi. Mulane kaya mbok-mbok ngono ya aja mek gur sambat utange akeh, anake nakal, aja mek sambat bengi njajal mujahadah, melek. Tirakat riyadhah. Aja mek gur sambat bojo kula nika pripun ngene-ngene. Tirakatono bojomu turu ngono bengi kuwi mujahadah, mari kuwi bojomu wacakno istighfar ning ngarep bathuke. Suwen bojomu turu kae, istighfar aku dal talqin. Heeh. Talqin ae, subuh kira-kira tangi apa ora. Tapi nek aku jamin sing tangi mesti sing ngesor kuwi. Lah. Margana kuwi. Wis kasuse ngono kuwi. Khairul lail jaufuhu. Saapi-apike bengi pertengahan. Mulakno saiki engko nek turu ngono kuwi ya bengi tangi. Aja malah jenengan sing gugah-gugah. Jenengan kuwi tangi, mak-mak kuwi tangi nirakati anake, ndongakne bojone nyambut gawe ya gen lancar, ora bengi turu.
Isuk yo mbangkong subuhan ngono jam 09.00, jam 10 konangan anake. Salat apa to, Mah? Ngono. Kok enek spione. Kunute enek ngono ya to. Salat duha, tapi kok enek spione ngono lha kuwi. Dadi nek bengi niku jenengan mujahadah. Niki mumpung mulane wulan istimewa ngeten niki. Khairul lail niku jaufu saapi-apike bengi niku pertengahan. Donga. Dadi aja panggah mek gur sambat ge status utange akeh. Butuh iki aja mek gur sambat. Wah nek ngomongne wong sambat masyaallah. Teng griya kula ni nek bengi majelis taklim kok isuk iki aku jek melek ngopi kae. Masyaallah. Jentrek-jentrek aku mang jajal kekuatan. Lah Pak Kaji kondur wau. Kula jajal kekuatan nih wau. Kentul sing ngenteni aku mek ngantuk-ngantuk ngene iki. Dadi wong ngantri iki donga iki jan renorno masalahe. Ki rata-rata ekonomi, rata-rata utang, duit. Enek sing kena judol barang, berat aku yaan. Tuwek barang kena slot iki lho ya enek. Kuwi apa salah tombol ngono lho batinku. Enek sing kena plecit barang, budrek aku. Tak kei ijazah, tak kei amalan. Lah niku kula pun maca sedaya, Gus. Tapi kok ora lunas-lunas. Terus akhirnya tak takoni, "Lah jenengan nyambut damel no mboten?" "Mboten, Beh." Ya wacanen terus ae aku ya ngono. Kuwi kok telateni sampai 2 tahun ketoke ya mimiren aku. Dadi ya mek maca amalan gen utange lunas, tapi ora nyambut gawe. Lah dikira dhuwit iki arep teko dhewe apa piye? Dikira dhuwit iki grab apa piye? Masya Allah iki ya cerdas batinku. Tak tahu akoni batinku tak kei ijazah sing iki. Pun kula waos, malah jenengan nek ngengken ping 11 kula ping 41. Maca sing iki. Lek ku ngongkon ping 100 wonge macane 1000. Barang ngono tak takoni, lah kok ora kasil kabeh to, Pak? Lek nglakoni ping pirang tahun aku ngono. Nggih niki pun setahun. Terus kira-kira sik iki sing terakhir pertanyaanku wau. Napa Gus, nyambut gawe apa ora? Nggih mboten namung kula enteni ning ngarepan ngono. Wah, cocok. Nek iso arung ngopi rokokan pisan. Mek wiritan tok ngono kuwi. Iki ya mening iki badanku. Dadi ya nyambut gawe, ngoten lho. Ya obah, nek ora obah ora mamah ngono lho. Tapi mari kuwi disurung jalur langit, jalur darate iki mang ya lakonono. Mari kuwi jalur langit. Mulakno konsepe iki mek gur ngene, awan macul bumine Allah, bengi macul langite Allah. Wis nek ngono iki padang. Lah nek kowe ora gelem macul bumine Allah, mek gur macul langit tok. Lah liwate ngendi wi engko? Ngono lho, cetha nggih. Nah, ibu-ibu ya ngono, aja mek susah tok ae turu. Tangi-tangi angop golek koncone. Yo rasan-rasan kene lho. Nglumpuk ning ngarepan kene iki lho, rujak-rujakan iki lho. Wis lekas. Lekas ge story, sambel wis dadi ngono. Mari karo nduwapuk ning ngarepan ngono kuwi. Lah iya, heeh. Iya, heeh. Lah bojone ning ndi kok wetenge blending. Lah. Heeh, krung-krung sae diris barang. Weleh. Terus iki kapan berese ngono kuwi? Wa afdalul ashur syahrullahil ladzi tad'unahul Muharram. Terus nalikane sahabat Abidar nangleti kalian Kanjeng Nabi, bulan sing paling utama niku napa to ya Rasulullah? Jawabanipun Rasulullah, bulan sing sering kok sebut sing jenenge bulan Muharram. Niki bulan sing utama, mulakno istimewa tenan. Monggo kemaksiatan-kemaksiatane disuda, syukur-syukur dimareni, fokus ngibadah. Libur maksiat dalam setiap kemaksiatan apapun niku. Insyaallah jenengan mengke bakale mbethok napa sing panjenengan tandur ning jerone wulan niki. Mayyazra yahsud. Sapa wonge sing nandur bakal panen. Nek taun niki jenengan kok ora gelem nandur, Muharram niki jenengan ora gelem nandur perkawis-perkawis sing sae, sesuk kancane jenengan bethok jenengan ya kowah-kowah. Lho Gus, ning jerone wulan Muharram niki nek kula ken nandur, amaliyah sing sae niku napa? Ndah. Kula niku bingung pun nggih siap libur hibah. Libur ngitungi bandane tanggane, libur rasan-rasan,
Libur maksiat siap, ready Gus, full ngibadah, oke. Tapi ngibadah ini ku napa mawon? Lah, dipun rangkum wonten syair Syekh Abdul Hamid wonten kitabipun Kanzun Najwa Surur fi adiyati tasrahus sudur. Niki dipun dawuhaken beliau niki gawe siiran gawe nadom fi yaumi asyura asrun tattasil bihasnatani walaha fadlun nukil sumsallin sal zur'aliman utwaktahil rasul yatimim sah tasaddaq waktasil wasi'alal iyali kollim dhufra wa suratal ikhlasi kul alfatasil. Nah niki napa mawon isine napa mawon? Sing pertama poso. Jenengan ing jerone wulan Muharram niki poso sae. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawaken afdhalus siyam ba'da Ramadan sahrullahil Muharram. Luweh utama-utamane poso sakwise poso bulan Ramadan iki poso wulan Muharram 1 sampai akhir Muharram sae, 1 sampai 10 sae, ra kuat 9 10 sae. Nek ra kuat neh 10 tok ya sae. Ra kuat kabeh nglakoni ibadah liyane. Ra kuat ngibadah wis ampreh ning Israil kondang mapak kae. Ngrepoti ya urip. Ya toh, lah sampe ra kabeh panggah kok nyange wis amsong. Ngono lho, nggih. Poso niku sae. Minimal nek ra iso jane sesuk tanggal 10 Suro. Niku banyak peristiwa-peristiwa luar biasa poso. Niate bingung, nawaitu shauma asyura lillahi ta'ala. Arab angel Gus rontolen. Niat ingsun poso dina Asyura krana Allah Ta'ala. Amaliyah malih Gus. Nek iso napa? Jenengan wonten kitab I'anah niku dipun jelasaken. Kok jenengan dina Asyura? Dina Asyura 10 Muharram ile. Dadi Muharram kan nek wong Jawa diarani sura kan krana njikuk komburine Asyura niku. Bahasa Arab 10-an Asyara, Lah akhirnya dijikuk mburine buntute kuwi wong Jawa kan gampang jikuk mburine kuwi, gampang jikuk bokonge kuwi. Akhirnya jikuk sura kuwi. Lah sesuk sura niki poso, Bu, poso. Terus amaliyah lintune napa malih? Keluargane dibahagiakne. Cara poso ya apa engko mangane marung apa masak ya sing enak, longgarno dibahagiakne. Duwe rezeki jalan-jalan ya ora apa-apa, jalan-jalan kono ngopi-ngopi ning kankap apa piye ngono. Aja sampe welit kliwat sampe keluargane blas ora tau ditukokne apa-apa ngono. Gemi karo keluargane tapi pelite kliwat ngono aja sampe. Kadang enek wong iki pelit sak keluarga ngono wis dadi mangan enak ya iman-iman. Niki ora apik niki. Gegem entut ora mambu, gegem banyu ora ketes. Ya jangan ngentut gegemen. Neh. Jadi uang niku sing apik niku ya kala-kala. Kala-kala iki ya healing, rekreasi, tuku jajan, tuku sempol, tuku pentol. Anake tawani pengen apa, bojone pengen apa, ya ngono iki penting. Lah aku barang ngecak-ngecakne ngono kuwi ngono ya tambah rezekiku tambah lancar. Ya kaya iki mang serbane teko dhewe iki mang dikek ibu Nyai iki mang. Ora tuku iki mang, tapi mbuh iki nek enek taripe ya. Ya engko petunge ning mburi arep bunyai ya ta. Alhamdulillah bunyai gati karo aku. Lah poso. Lho mari kuwi amaliyah sing terrangkum wonten syair niku wau sakwise poso napa malih to Gus? Nah, sing kemang lali aku. Nek jenengan nglonggarne kok 10 Muharram, iki nglonggarne keluargane panjenengan, bahagiane keluargane panjenengan, jenengan bakal dilonggarne dibahagiane kalian Allah Subhanahu wa taala. Dadi anake dikirim apa ning pondokne dibahagiakne nyapo, sangune biasane 10.000 tambahi le iki lho Nduk 20. Sing lanang ya ngono arep bojone kuwi ya loman. Ya kuwi. Wah, rezekimu unlimited tenan. Sesuk usum udan trocoh dhuwit kricik grodok ngono. Wis
Mbah Titik langsung jawab jadwal Gus Idam niku, ra leren. Terus nomor loro napa? Sing terangkum wonten syair niku wau amaliyah sing sae, salat, mujahadah, ngibadah, bengi-bengi wi diuripne. Diuripne mujahadah, tahajud, aja turu tok, salat werdune ditata. Nah, aja barno mek guru mujahadah nek pas duwe hajat tok, duwe kepentingan tok, belajar ngibadah sing lillahi taala. Terus napa malih nomor 3 Gus, nyambung silaturahim. Ora usah ngenteni riyaya nyambung silaturahim. Wis karo ngaji ngene iki sing apik. Aja malah ngwendih ngene kancane barang. Sing tukang ngendih nek ora iki, Mang. Heeh. Nek ra ngono malah gondol sandale kancane barang. Wis aja ngene silaturahim. Terus nek ra ngono ziarah dateng tiang alim, sowan Mbah Yai. Nah, kaya teng Gondang niki kan kathah Mbah Yai sepuh, sowan nyun pangestu. Ning ya aja kosongan, ngalap barokah, duwene gedang nggo gedang. Duwene apa, pelem ya nggo pelem, apa piye ngono. Aja ra ngawaki kadang mek suwambat tok ngono. Bah iki peh Gus Idam iki paling pengen digawak-gawakne ora. Nek aku malah kok sowani jibek, aku pengen turu ning omah. Santai aja disowani, sowan Mbah Yai sepuh ae, nggih. Ya donga, dongane luwih mandi daripada Gus Idam. Gus Idam ini jek enom, jamake garangan, akeh maksiate, akeh dosane. Sowan Mbah Yai sepuh ae. Masalahe nek sowan aku wingko ora njaluk donga, judule njaluk foto. Amsong wian. Legrek aku wingko, ngrepotne petugas. Terus apa neh ngindangi wong lara. Jenengan ngindangi wong lara ngene iki yo ganjarane akeh wulan Muharram ngeten iki. Ning yo aja dipeksa, akhire tanggamu engko mek gur lara titik ngono langsung kok rumah sakitne gen kok endangi ngono ya ora. Nek wong waras barang kok peksa lara gen jenengan oleh ganjaran. Terus mari kuwi mak-mak, bapak-bapak yo oleh ngenggi celak. Ganjaran wulan Muharram ngene iki celak ireng-ireng iki lho. Ah, ning ya ora usah nemen-nemen, kok kadang nomen kok utek ngene. Malah dikira ketek melek. Terus lha iki, napa sing sae malih kados sing dipun lampahi sedaya dulur-dulur teng telaga niki wau. Napa? Nyantuni bocah yatim, Rasul yatim imsah, ngusap sirahe bocah yatim. Ngusap sirahe bocah yatim. Utawi nyantuni maksudnya ngusap sirahe bocah yatim niki wau gemati kalih adik-adik sing keluargane mboten lengkap niku wau. Lah niku nggih istimewa banget. Bocah yatim niki malati banget. Bocah yatim malati. Mulakno dalam seremonial anak yatim utawa santunan, kula niku sering paring usul lah bahasane. Nek paring dawuh ya ora pas kene iki jek bocah ndik ngisore. Cah yatim niku biasane seremonial niku ya kadang wong-wong ya atraksi. Kadang cah yatim niku diunggahne panggung. Diunggahne sitok-sitok, mari kuwi engko karo distelne lagu. Ayah, kenapa kau pergi? Ibu ditinggal sendirian. Gimana kalau menikah lagi? Wis, kadang wis ra karo-karuan, mari kuwi bocah yatim munggah unuk-unuk namine iki bin iki. Semoga kamu sabar ngene. Mari kuwi bocah yatim wis oleh ora sepiro, amplope tuwipis. Lah moro-moro bocah yatim nangis. Lah iki malah nlongso. Sesuk malah ra gelem sekolah krana kelingan pake. Mulane seremonial anak yatim nek iso tawerne ning omahe dhewe-dhewe, nek ra iso apa dilumpukne ya wis biasa ae, digawe sing bahagia. Nek mboten kula ngongkon nerokne kaya griya kula mboten. Nek teng griya kula niku biasane tak lumpukne tak jak, dadi rombong bakso kae tak kon mara, rombong soto tak kon mara. Mari kuwi sama sekali pada waktu seremonial saya tidak menyebutkan kalau dia itu yatim. Kula matur mesian kali adik-adik sampean diundang Gus Idam krana hasil survene Pak Lurah, sampean sing ngajine mempeng. Sing akhlake apik, sing paling basa karo wong tuane. Nek saiki kok ngajine mempeng, diniae mempeng, Qur'ane luwes lanyah, murajaahe sregep, ndrese sregep, mari ku ya basa karo wong tuane. Insyaallah tahun ngarep jek diundang neh. Tapi kok engko rapote elek. Nah, karo Pak Lurah tak kon nyoret.
Mari iki tak undang nih badut. Dadi nek teng griya kula niku kabeh ngguyu ora enek sing kelingan karo bapake. Lah tahu diacarane nangis-nangis ngono poh mulih lho. Mboke Mas seneni. Kon rabin neh. Mboke dilalah urung move on. Gek dilalah sing mara iki ora patek tepak-tepak. Beh mboke malah budrek sesuk ra gelem sekolah. Dadi oleh sangu ora sepira akhirnya bocah yatim longso. Terus efeknya napa to Gus? Dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza bakal yatim ihtazal arsy." Nalikane bocah yatim kuwi mang nangis, kok cengek, nek ra ngono apa entuk dhuwit kuwi mang muharam ngene iki entuk dhuwit akeh marang ngono malah dingge bulike apa mbake tuku skincare. Lah, hae bocah yatim memang digawa, wah iki bahaya bahadur. Ida bakal yatim ihtazal arse Gusti Allah iki horeg, Pak. Arse Gusti Allah iki horeg. Kerajaan Allah horeg banget, ngeri, Pak. Iki bocah yatim nangis ngono, bocah yatim malati banget. Akhirnya Gusti Allah langsung nimbali malaikat Jibril, langsung sing diperintah malaikat Jibril, genge malaikat, ya Jibril, wasi'in nar liman abkahu. Bukakno lawang neraka sing amba, jembarno, ke lho. Kangge wong-wong sing nyengek utawa sing mangan bondone bocah yatim ka lho. Lho, kuwi lho. Bocah yatim ora kena dicengek, bahagiakno. Kuwi keramat banget. Aja sampe iki sing ngopen-ngopeni bocah yatim gak amanah. Kudu dingge bocah kuwi tenanan, ngono lho ya. Dingge gedhekne, dingge sekolah, dingge nyelengi bocah yatim niku tenanan. Lho niku saestu niku, cah yatim niku ya jimat niku. Jimat saestu, ngeri banget. Lah ketika anak yatim ini kok bahagia, jenengan yang bersampingan, jenengan yang nyantuni sing ngopeni kok iso ndadekne bocah yatim yang seneng, bungah bahagia. Napa sing diperintahne Gusti Allah datang malaikat Jibril, ya Jibril, wa wasi'il jannah liman adhakahu. Bukakno lawang surga kae, bukakno mbo kangge wong sing nggarahe guyu bocah yatim. Mugi-mugi sedaya ingkang derek santunan wau sonten dados ahli surganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih dawuh, ana wa kafil yatim fil jannah hakadha. Wa asyara bisababi wal wusta wa farraja bainahuma. Kanjeng Nabi ngibaratne dua jari telunjuk akui karo wong sing ngopeni bocah yatim sesuk ngene iki lho. Jari telunjuk karo jari tengah. Artine napa? Kanjeng Nabi karo wong sing ngopeni bocah yatim sing gemati karo bocah yatim iki bakale mepet. Iki lho kaya jari telunjuk karo jari tengah iki lho. Jejer. Lah kok cekel tangane kuwi. Dadi jejer ae karo Kanjeng Nabi. Jejere ora trima karo Gus Idam. Lah jenengan jejer karo Gus Idam ngene linggo ning ngarep PD-mu wis ra karo-karuan. Sampai sesuk mben storymu ra leren. Masya Allah, tabarakallah. Walhamdulillah, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah, ketemu Gusti, Masya Allah. Aslinya lebih ganteng ternyata. Epret. Nah, wih tenan bocah yatim. Mulakno statemene Pak Wabub ini jan top. Niku wau sampai di emotne malih kali Bunyai niku wau. Statemene Pak Wabub, gaji saya ketika saya menjadi Wabub Wakil Bupati Blitar, gaji saya tidak akan pernah saya ambil. Gajiku kabeh iki mengke tak wehne bocah yatim. Masya Allah, luar biasa Pak Wabub. Berarti Pak Wabub sakniki jejer kalih kula ngeten iki sesuk ning kono surga kono jejere karo Kanjeng Nabi. Beh aku malah sungkan lho engko. Nyeluk biar sungkan engko ra penak karo Kanjeng Nabi. Pak Wabub engko nderek mriki ngopi-ngopi ngono. Beh niki sandingi Kanjeng Nabi Gus. Selesai ae dhewe. Lah wi lho. Jejer lah otomatis yo jalure VIP no ning surga niku. Makane dhewe kok gelem nyisihne saiki. Iya kuwi mayazra yasud nandure saiki panen sesuk. Lah ngoten iki lho. Dhewe sesuk iso kaget kowah-kowah tenan. Masyaallah. Niki wau kali Pak Wabub dadi gaji-gajine dikumpulne ngoten nggih Pak Wabub. Gaji-gajine enggak dijikok. Maksudnya napa dipendet ae dikumpulne. Duka teknisi Pak Wabub kula mboten paham niku pripun. Gajine, wah iku ora ngerti aku gajine Wabub piro aku ora paham. Ora oleh diekspos ya ngoten niku ya.
Kok jajal pira ngono gayamu koyo ngaudit jajal pira jarene. Dadi engko disantune bocah yatim niku. Nggih bungahne bocah yatim, tapi luar biasa niku mulya niate panjenengan Pak Wabub. Wis alhamdulillah. Kula melok ndongakne mawon nek urunan ya ora patek enek kadang. Ya nek pas enek ya mangkat, ora ya ora, wis mek ngono ae dhewe iki. Dhewe tim hore tok. Lah nggih alhamdulillah ya Allah, mugi-mugi sedaya ingkang derek santunan niki benjang dibungah nih kalian Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi adik-adik sing disantuni wau siang napa sonten wau diunggah nih derajate dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Terus sedekah tatawwu ora kudu ning cah yatim, sedekah tatawwu wulan Muharram, sedekah sunah. Nulung wong, ewang-ewang sembarang wis pokoke sedekah sunah sae. Adus diniati adus bulan Muharram. Niki ganjaran dadi adus tok iki lho. Mandi kok niati mandi bulan Muharram iki wis nggawa barokah. Iki entuk ganjaran pisan. Lah nek bulan Muharram ini aja mlekopok. Ambune ya sing wangi, sing resik. Ngono aja mlekopok ngono. Nyanding bojone malah mlekopok kae. Sangit ngono. Adus sik mari kok pawon ya adus ngono. Mari kok pawon ya adus sing resik ora mlekopok ngono. Sikatan kuwi penting, kuwi nomor 1 sikatan kuwi ora bape ngelek-ngelek kaya bedil bajing ngono. Ben kok omong karo wong-wong sing dijak omong kudu mati ya. Terus mari kuwi golek nafkah sing sregep, nafkah ning keluargamu bulan Muharram tambah ana. Khususe 10 sura kuwi mang. Weh, kuwi towo Pak kuwi nafkah, rada tambah luman. Ngetoki kuku, kukune diketoki. Aja duwa ngono kuwi. Nggih cewek nyerempet kabeh. Ora resik salaman karo wong ambune ra karo-karuan ngono kuwi. Terus Gus, nek amaliyah zikir napa Gus sing sae? Maca surat Ikhlas ping 1000. Abot Gus. Dina iki kok cicil 20 apa 50 apa 100. Dina sesuk cicil pira? Tuku konter wiritan wi kenek, tasbih kenek. Ra duwe konter, ra duwe tasbih, golek krikil cilik-cilik. Ora gelem golek krikil ya wis kono ae. Sowan ning ngarsane Gusti Allah kono ae. Apa-apa dikrenah angel iram. Maca ping 1000 surat Ikhlas. Pun insyaallah uripe jenengan benjang ditata kalian Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh niki uripe ditata kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Nyeritakne bocah yatim niki wau kula niki tau enek cerita nggih dereng dangu niki lho kalih minggu yang lalu napa seminggu yang lalu kula nggih kalih Pak Wabub. Jadi Pak Wabub niki gadah kanca tiange niku ngingu pitik sampai sakniki tapi dereng simah umure sekitar 40 jenenge Kaji Anas nek ra kleru jenenge Kaji Anas. Tak tangkleti niku pitike sekitar 40.000 sakniki. 40.000 apa meh 50.000 ngoten. Terus niku riyen babate jenengan pira pitike? Ah riyen kedhik Gus 1.500. 1.500 niku ya kendrap-kendrip, kadang suda, kadang tambah. Lah ndik wingi kula niku pas ngaji teng daleme niku piyambake haji sak keluarga. Karo mbak-mbake karo ibuke kaji sak keluarga. Terus akhirnya tak takoni, kula niku mesti kepo. Dadi kok enek wong sukses, dilalah sukses iki ya awet. Kula niku mesti kepo. Wong iki mesti duwe keistiqomahan religius. Nek enek wong sugih anyaran terus sugih moro-moro mak del bar nobar, kuwi biasa. Crazy rich ngene biasa. Biasane rite ilang kalek crazy-ne tok. Nek crazy rich ngono aku wis ratek ngumun, tapi kok enek wong sukses kaya Pak Wabub biyen wis mesti pertama kenal aku ngono pokoke tak takoni apa keistiqomahan religius Pak Wabub. Wis terkenal sakderenge kula panggih, Pak Wabub ngenten iki wis terkenal teko daerah kula apa nek sedekah sak kecamatan, ning fakir miskin, zakat mali sak kecamatan. Iki biyen ngono kuwi ngene-ngene tak korek nek apa keistiqomahan religius kok iso del hokine apik. Bisnise iki kok ditata karo Gusti Allah tambah gedhe ora tambah cilik. Lah iki apa? Lah ndik wingi kula ya ngono, cetuk Pak Kajianas sing iso kaji sak keluarga. Mari kuwi pitike ya lumayan akeh. Jek Joko wonge.
Minuse ya kuwi minuse mek rong rabi kuwi tok. Nah kuwi. Lah akhirnya tak takoni. Apa Mas keistimewaan religiuse sampean? Maksudnya keistimewaan religius ini apa Gus? Keistiqomahan. Kok keistimewaan religius? Keistiqomahan religius jenengan apa? Maksudnya apa Gus keistiqomahan religius? Kebaikan yang jenengan lakukan secara konsisten itu loh apa? Jadi perkara apik sing dilakoni secara konsisten iki apa? Riyen Gus, ceritane ngeten lho Gus. Bocahe suwantai ra ngawaki ngono bocahe. Kula niku riyen dereng sugih, dereng kenal Pak Haji Beki, dereng diarahne masalah ngingu pitik niku dereng diarahne. Piye ceritane Mas Anas? Cerita kalau mangan. Jadi kula niku pitik kula jek 1.500 kula dereng sugih. Kula niku nek bengi mesti tangi Gus. Nggih ngoten to Pak Haji? Bengi mesti tangi, tahajud. Niku mesti, terus kula kalih poso Senin Kemis, tapi niku riyen lho Gus. Niku riyen ngono. Dhek panggah muni niku riyen Gus, niku riyen. Lah nyapa kok ngono? Keranten sakniki pun ra patek. Dadi ceplok sugih rada terlena jarene. Lho cah jujur ngono kuwi. Terus liyane kuwi apa neh? Kok iso sampai kaji sak keluarga, terus wong ngingu pitik ki angel, wong ngingu nyawa lho pitik niku. Nggih to? Barang urip. Akhire wonge ngaku neh. Anu Gus. Dadi Mas Ipar napa Mas Kandung ya? Nek ra kleru Mas Ipar apa Mas Kandunge ngono? Mas Ipar. Mas Ipare niku ninggal. Dhek duwe Mas Ipar ninggal. Lah mbake iki mana akhirnya dadi rondo. Duwe anak loro nek ra telu. Kalih napa 3 to, Pak? Duwe anak 3. Mbake kandung niki wau rondo duwe anak 3. Akhire jek pitik 1.500 imang lho, wis kendrip-kendrip lho. Pitik 1.500 iki nek wonge ra manajemene apik, tirakate apik ngono poh layam mutu walayahya lho masamu. Wis ora bermutu ngentekne biaya. Tenan kaya ngopeni jenengan ngono kuwi lho. Mek nglowomokne awak ngono kuwi. Lah akhire ponakane yatim niki wau 3 niki wau disekolahne. Lho tenanan, disekolahne, digedhekne, wis diopeni butuhe apa. Gatine kliwat wis dianggep kaya adike dhewe, dianggep kaya anake dhewe. Niki padahal anake mbake. Sampai dik wingi kula dijudingne ning panggung ngene dijudingne. Niku lho Gus. Niku sing gedhe niku. Dadi bocah wis gedhe, wis kacamatanan wis gedhe, wis dadi perawan ngono niku. Niku sing nomor ngeten. Riyen kula ngewangi nyekolahne niku. Ya niku akhire karo Gusti Allah ditatakne. Ditatakne dilalah wonge hoki ngono lho. Gampang untung ngono lho. Dadi ket mulai 1.500 saiki wis sampe 40.000 dilalah kersane ngalah. Blonjone pakal teng Pak Kaji. Pak Kaji ge undian umroh. Sing keundi ya cah kuwi padahal ya atusan. Jadi keundi oleh hadiah umroh. Lha kuwi lho. Kuwi barokah bocah yatim ya ngono kuwi. Ning wong saiki langka, kadang iki ora telaten, golek barokah ora telaten. Jaluke instan. Jaluke dhek ngetokne 100 yo ndang untung sak kuwi nalika kuwi. Lah ngono kuwi. Paham barokah jarang. Kadang wis rumangsa barokah akeh malah arep didol barang barokah. Ditawak-tawakne barang. Biasane kok cah media kuwi, media iki lho mediane STI ngono kuwi. Engko nek barokah akeh ngono tawakne. Barokahku kome Gusti Dam wis akeh wae ra sir tuku ngono. Wis kesel aku panggame oleh barokah e ngono. Jerene butuhe duit jerene beh ya amsong tenan. Amsong tenan ngono kuwi. Barokah ngono kuwi ya kaya Mas Kajian sih Mang. Barokah moro-moro wis sugih duwite akeh jek oleh undian umroh gratis. Mari kuwi dilalah entuk apa Wimang iso ngajekne sak keluarga. Dilalah pitike bertahan, bahkan malah duwe toko pakan pisan. Masyaallah. Lah kuwi lho. Ngenten iki penting. Lah tiyang sakniki kadang ya ngono wis ora wis nggo wegem enek santunan bulan Muharram. Ini momen. Piye carane jenengan ngrayu Gusti Allah, ngrek rahmate Gusti Allah iki momen penting. Aja leda-lede. Jenengan engko nek leda-lede getun lho, moro-moro wong kae kok ngene, wong kae kok ngene. Ternyata orang tersebut mampu mengondisikan pada waktu-waktu yang istimewa untuk mendekati Allah Subhanahu wa taala. Fafiru ilallah, lari kepada Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga ide iso manfaatne tenan. Aku dhewe ngene muga-muga ya rame omong tok. Ngono lho. Tenan kuwi mending tenan. Tapi ya wong iki pancen nek wis duwe baru sregep ya angel. Biasanya ide nek pas susah nek mas regep ya.
Kaya jenengan nek pas susah ngono Pak mah wiritan ra leren to wi. Bar poso ae ngono. Barang wis duwe ngono tenan beh malah awang-awangan terlena. Ya bener omongane kajian sih. Omongane kajian sih tak angen-angen ya bener aku dhewe kadang ya awang-awangan ngono. Beh sing alasane awake kesel, sing nyapo ngono kuwi. Barang jek ngoyo biyen srowegep panjenengan menungsa nganyelne ya. Nganyelne tenan tak pikir-pikir ya ngono lho. Aku ya krasa kuwi. Aku mari ngalami kuwi, hawisin ya. Lah, Gus, tapi untuk melakukan ketaatan itu saya sangat berat. Kula niku ya cedhek kalih bunyai kula nggih celak. Kalih bunyai Dirah kula nggih celak, kalih bayai nggih celak. Kalih bayai Ut kula celak, kalih bayai Mundir nggih celak. Tapi ya Allah, Gus, pancen nglakoni ketaatan niku ora penak kaya omongane jenengan. Abot to, Gus. Taat niku abot. Lah iki tak kei rumuse utawa resepe. Muga-muga aku ya iso nglakoni iki. Ora mek omong tok, ora jarkoni, iso ujar iso nglakoni, ya to. Iki tak niati ngomongi awakku iki. Dadi resepe iso nglakoni ketaatan. Lah kula ndipingin nulis jikuk saka kitab Tanbihul Ghafilin. Wonten kitab Tanbihul Ghafilin karyanipun Imam Abu Laits As-Samarqandi. Beliau ndawaken qala al-faqihu radhiyallahu anhu. Yuqalu Imam Abu Laits As-Samarqandi ndawaken yang bersumber dari orang yang ahli agama dawuh niki. Beliau ndawaken aslu ta'ah salah satu asya. Asale ketaatan niku berawal dari 3 perkara. Asal dari ketaatan itu ada 3 hal atau 3 perkara. Jadi ini jenengan pengen enteng utawa sregep taat dateng Gusti Allah. Tapi pertanyaannya sih tok, iki pengen taat ning Gusti Allah apa ora? Kok pengen duit apa ora? Iya, pengennya tambah banter. Masya Allah, wong sakmene biyen yo moto duiten. Wah, pengen taat ning Gusti Allah pengen. Barang pengen duit apa ora? Pengen. Wah, ngerok-ngerok ngono. Lah. Aslu ta'ah salah satu asya. Asal ketaatan itu ada 3 hal. Sing pertama apa? Al-khauf. Yang nomor 2 apa? Roja, ar-roja. Yang nomor 3 adalah al-khub. Jadi khauf, roja, al-khub. Khauf, roja, al-khub. Telung perkara niki nek jenengan iso nglakoni, insyaallah taat ning Gusti Allah enteng banget. Ora abot awak ora gambyok dilalah enek semaan Al-Qur'an mangkat enteng. Enek santunan nyantuni enteng. Enek pengajian mangkat enteng. Adzan salat-salat jamaah enteng. Nganggur titik ora kok mek ngurusi TikTok ndelok Gus Ikdam bolak-balik. Dilalah pilih deres. Ngono kuwi. Kuwi yo enteng deres ngono yo enteng. Nek aku iki sumeten karo jenengan arep turu wae. Dadi aku gen ndelok awakmu karo omong dhewe ambek lempoh ngono. Layak cangkem kuwi moro-moro kadang keju. Lah diputer wong-wong bareng ditinggal turu kok. Sirahku barang kadang mumet lah kayak gendera-gendera diubeng-ubengne gek gambarku. Layak batin sirahku moro-moro ngeluinya apa tibane diubeng-ubengne. Mripatku kadang ya sulap, lah tibane dinggi bando iso empan ku ya. Lap. Badanku moro-moro ora enek apa-apa sulapi nyapa ngeblur iki aku ya ngono. Lambe badanku iki ra patek ngaji libur barang kok barno kewajui nyapa. Lah ternyata hasil info kuwi YouTube ku diputer wong-wong ditinggal turu sampai subuh kono ngomong dhewe. Tapi ora apa-apa, guyon. Lah, kuncine ketaatan enteng yang nglakoni taat asalnya itu ada 3. Kata ulama yang ahli agama dan ini ditulis di dalam kitab Tanbihul Ghafilin Imam Abu Laits As-Samarqandi. Khauf, roja, al-khub. Tandane al-khauf. Khauf niku napa to, Gus? Rasa takut. Uang kok duwe rasa wedi datang Allah Subhanahu wa taala, dia akan mudah untuk taat kepada Allah. Tandane nek wong duwe rasa wedi karo Gusti Allah niku pripun to?
Fa alamatul khauf tarkul maharim. Wong kuwi mang gelem ninggalne perkara-perkara sing diharamne Gusti Allah. Nek jenengan kuwi kok wis duwe rasa khauf wedi karo Gusti Allah, berarti jenengan ini mulai gelem ninggalne perkara-perkara sing diharamne Gusti Allah. Apa sing pancen kuwi mang haram, jenengan yo ngedoh tenan. Dan niki tandane nek jenengan mulai duwe khauf. Tapi nek jenengan haram mbuh mubah mbuh apa wis ra gagas, wis pokoke gragas mbuh kuwi panganan, mbuh kuwi perilaku sing diharamne pokoke kok tendang ae. Lah iki bahaya. Kowe engko taat ya tambah abot ning Gusti Allah. Karena ora patek duwe wedi karo Gusti Allah. Lah Imam Ghazali ndawaken khauf menika al khauf sautullah. Takut kepada Allah atau memiliki rasa takut kepada Allah ini adalah cambuknya Allah, sautullah. Yasuku bihi ibadahu ilal muadobati alal ilmi wal amal. Takut kepada Allah adalah cambuknya Allah yang dapat memotivasi hambanya untuk tetap menambahkan ilmu dan melakukan amal soleh. Jadi uang niku nek pengen enteng lakoni ketaatan pancen kudu duwe khauf. Karena nek jenengan ora duwe wedi bahaya tenan. Uang ini sampai wis enek sing diwedeni bahaya. Wis nyun sewu. Enek bocah cilik karo anake karo wong tuane wis mulai ra wedi, karo mboke ra wedi, karo bapake ora wedi. Ya bahaya no mboten? Bahaya. Bahaya tenan. Nah, akhirnya solusinya di pondok nih. Lah kok sampai karo kiyaine ra wedi bahaya. Dilalah mboke ya ora cetha pisan. Bunyaine utawa kiyaine nyeneni ngono mah mboke mbela. Lho, diseneni kowe. Bapakmu ngirimi semen 200. Kok wanine bunyaimu kuwi mang? Bunyaine mah dilabrak amsong. Lah iki nek anakmu sampe ra duwe khauf iki bahaya. Mesti bocah iki mercece, leres no mboten? Duh, kula niki ya sadar diri, jamane ning pondok aku kok rada beneh. Krana nyapa? Senajan aku ora patek wedi pada waktu kuwi karo wong tuaku. Wong tuaku kerep tak upas sapu sindilah. Lah aku iki karo kiaiku wedi. Kiaiku liwat tok ilah wis selesai. Ora trimo ndredeg. Wis kepleh. Peloh. Lah dilalah krana duwe wedi akhire salat ora krana ikhlas kok mbiyen. Piye to? Kok kira jamaah krana ikhlas? Pas zaman kuwi krana wedi. Beh iki engko nek konangan bayai piye? Cek wedi, urung iso, lillahi taala urung iso. Lho kene sadar diri garangan. Tapi akhirnya karena terbiasa dan kemudian karena memang khauf ini adalah sautullah, cambuknya Allah. Yasuku bihi ibadahu ilal muadobati alal ilmi wal amal. Itu semua dapat memotivasi orang itu terdorong untuk mencari ilmu dan terdorong untuk melakukan amal soleh. Akhirnya lillahi ta'ala suwi-suwi teko dewi. Ikhlas niki suwi-suwi teko dewi. Jenengan yo ngono, ibu-ibu yo sampai wis ra wedi karo bojone, poh bahaya tenan. Bahaya diomongi nyuwuk. Bu aja ngono kuwi. Heleh ngono poh bojomu malah mungkrek-ngkrek ngene. Wis tambah atraksi kuwi. Polane malah tambah ra karu-karuan. Khauf. Kudu duwe khauf. Kudu duwe wedi, belajar wedi karo Gusti Allah. Ketika belum bisa takut kepada Allah, carilah orang yang kamu takuti. Insya Allah kamu akan terdorong menjadi orang baik. Nah, kuwi. Lanjut. Ngantuk. Lanjut ora? Cetha ora ta iki? Kene kadung semangat kene orasi kemerdekaan ngene ya piye to iki? Semangat to iki, rada ngaji tenan titik iki. Lanjut ya. Takut wis duwe, wedi. Nggih Gus, kula wedi niki. Pun kula niku wedi kali Gusti Allah. Kula niku wis ya Allah Gus, kula niku mulai kepikiran. Niki masyaallah Pak napa krana nom-noman kula niki karepe dhewe niki tuwek kula kaya ngene. Ya Allah Gus, anak kula mulai nerokne kula. Napa niki fotokopi kula Gus? Kula mulai wedi Gus. Masyaallah sing wedok kaya nyecret kaya kula Gus. Kaya padha Gus niki diomongi nyuwuk niki. Kula mulai wedi. Umpamane jenengan wis ngono, wis kok mulai duwe khauf, berarti panjenengan duwe satu poin untuk mendorong ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Khaufmu iki mang openono tenan.
Wedimu imang lho, wedimu lho, wedi ditiru anakmu. Nek iso tingkatno sampai jenengan duwe wedi karo Gusti Allah. Bene aku elek iki mang wong-wong ra roh tapi iki engko nek sing roh Gusti Allah aku selesai. Wedi yo. Wedi yo ngoten niku. Lah nek jenengan wis duwe khauf, ampuh wingko. Satu poin untuk menuju ketaatan. Jenengan malih semangat mencari ilmu, semangat melakukan amal soleh. Lah kuwi khauf. Wis kaya wong geringe parah dilalah meh nyedeki mati. Wah, kuwi malih khauf tenanan kuwi. Njaga panganan, ya Allah, wis malih ngibadah. Kula duwe kanca ngono asam lambung akut mbiyen. Wah, tobaté malah sregepe ngalang-alangi aku. Wah, terus wis salat urung wayahe ngelikne dheke. Tenan. Wis ngeri tenan, karena wedi. Sesuki dikira wis mati engko terus piye sangune apa lah ngono kuwi. Tapi nek ora duwe khauf, ora duwe wedi blas, wah tenan leda-ledi. Ayo salat. Napa Gus didobel mawon. Santai. Ayo salat ora? Halah ndik wingi sampun kok ngono. Wah, piye cah iki? Lha iya. Iki biane cah hadroh enek sing ngono kuwi an. Wonge ya teko. Lah wis nek khauf wis nomor loro apa? Roja. Khauf, roja. Roja niki beriringan karo khauf. Roja itu apa? Harapan. Wong kuwi mang kudu duwe harapan karo Allah. Gus, harapan teng mriki niku maksude napa to, Gus? Napa harapan pengen duwe mobil, napa harapan pengen duwe omah tapi harapane niku disendekne ning Gusti Allah. Sing dimaksud harapan teng mriki dawuhipun Al-Qur'an wonten surat Al-Baqarah innalladzina amanu walladzina hajaru wajahadu fi sabilillah. Sak temene wong-wong sing beriman, wong sing hijrah, wong sing jihad ning dalane Gusti Allah. Lah ulaika yarjuna rahmatullah. Ulaika yarjuna rahmatullah. Lah uang-uang sing hijrah, uang-uang sing jihad ning dalane Gusti Allah, kuwi uang sing duwe harapan karo Gusti Allah. Mereka itulah orang-orang yang memiliki harapan kepada Allah. Jadi sing diarani rojak teng mriki yang memiliki harapan kepada Allah. Wong kuwi mang wong sing hijrah niku pripun to, Gus? Wong sing hijrahi sing biyen ngrasa ora apik terus pengen ngrubah uripe tambah apik. Terus sing jihad fisabilillah, mujahid fisabilillah. Biyen ora tek ngepon karo masjid, malah pengen ngurusi masjid. Biyen ora tek ngepon karo bocah yatim, pengen ngepon karo bocah yatim. Biyen ora tek ngurus karo nasibe wong susah, malih ngurus karo nasibe wong susah. Lah iki termasuk mujahid fisabilillah. Lah nek rojak iki wis duwe, ketaatan itu akan mudah kita jalani. Lho nggih. Pak Wabub niki hari-hari ngene cetok kula pripun niki Gus. Niki sing nganggarne tasik bupati sing wingi, niki kula ndang pengen kerja ngeten, ndang pengen ngeten, dalan pengen ndang kula saini. Niki wong-wongi pengen ndang kula makmur ning ngene wis enggak ketelaten. Wis kudu diatasi dhewe karo Pak Wabub. Tapi niki tasik anggarane sing wingi pejabat sing wingi niki dereng niki nganu. Nggih Gus, pun tenang sabar. Wah, akhire krana nyapa duwe rojak, duwe harapan, harapan yang bermanfaat untuk umat. Akhirnya hari-hari wis ngono, mikire uang, kemaslahatan uang, iki ndang ngene piye, iki ndang ngene piye. Ono atlet, ndik wingi atlet semangat pengen apa? Lomba Porprov, juara provinsi, wis ngene-ngene langsung kok tak kei reward ngene, wis langsung semangat. Lah iki semangat nggih perkara sing apik. Sing urusane niku anfa'uhum linnas, sing manfaat kangge uang. Lah, uang kok wis duwe rasa ngeten niki, kan enek to uang iki sing ra ngurus karo dheke ya ora pengin hijrah, ya ora pengin dadi mujahid fisabilillah. Enek ngoten niku. Dadi ra pengin hijrah piye? Ya wis, uripku ya ngene iki, enekku ya ngene iki, ya wis ngene ae. Ora pengin mujahid fisabilillah, ora pengin manfaat kangge wong liya. Ya enek masjid sepi ngono wis biyene. Kapok lumuten.
Roh wong susah wis biyene pancen diomongi angel. Dadi uripe wis mek ndekem ning omahe dhewe, ndelok TV, ngitung dhuwit. Mari ku ya wis mek ngono tok, nikmat ya dipek dhewe. Ora nikmat ya wis bak lagek ge status sambat wong. Lah kuwi. Ya mila nek jenengan kuwi mangkok wis lekas duwe rasa pengin bermanfaat nggih umat. Duwe rasa pengin luwih apik daripada mbiyen, berarti jenengan wis duwe rojak. Harapan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Khauf, roja, sudah. Apa yang nomor 3? Kunci agar kita itu mudah melakukan ketaatan kepada Allah. Al-hub. Jenengan kudu duwe rasa al-hub. Al-hub niku napa to, Gus? Al-hub itu memiliki rasa cinta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah wong sing maksud cinta niki pripun? Cinta karo Gusti Allah iki piye? Apa baru nyenengi cewek sing ayu, wah iki ciptaane Gusti Allah iki tak tresnani apa ngono. Enek rondo ra duwe bojo, enek rondo ra duwe bojo, wah iki ciptaane Gusti Allah rondo iki tak cintanane apa ngono kuwi. Lah ora, nek ngono kuwi ya rondone ya guyang-guyu demen ae iki kan ketoke. Lah sing dimaksud al-hub nang mriku pripun? Kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Nyatakno wahai Muhammad, uang nek tresno karo aku ya kudu tresno karo awakmu. Nyatakanlah, katakanlah, ketika kamu cinta kepada Allah, cintailah aku. Aku teng mriku isine Kanjeng Nabi. Mila bunyai gadah majelis napa, Yai? Majelis napa namine? Suban sing disyukuri dalu niki lho. Sobar. Wah wi wong sabar tok ora tau emosi blas ya wi. Sobar al-muhibbin. Sobar toh, sabar toh. Nah, berarti MC ini kudune Pak Sabar pisan kuwi. Nah, sobar al-muhibbin. Mulakno sobar al-muhibbin ini menjadi majelis gimana panjenengan iki mang iso tresno. Duwe kunci ketaatan sing nomor 3 imang lho, al-hub imang lho. Paham? Paham mboten? Ya iki ngaji rodaan iki tenanan. Dadi khauf rojak wis tak terangne to, Mang. Kuncine ketaatan sing nomor 3 al-hub. Jenengan kudu duwe rasa cinta karo Kanjeng Gusti Allah. Ayate napa? Kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Katakanlah, nyatakanlah ketika kamu mencintai aku, ketika kamu mencintai Allah, cintailah aku. Kanjeng Nabi kan matur ngoten niku teng umate. Lah, gen iso tresno karo Kanjeng Nabi carane piye? Ya lewat iki mang sobar al-muhibbin, lewat majelis sobar al-muhibbin. Akhirnya dari hari ke hari mungkin punyai dawuh nih 1 ayat, 1 hadis, 2 hadis. Jenengan terapkan. Punyai nerang nih masalah sabar umpamane. Punyai nerang nih masalah ujian umpamane. Dilalah jenengan punyai kula niki diuji kaya ngeten niki pripun. Dilalah punyai dawuh, idza ahabballahu 'abdan ibtalahu. Ketika Allah itu mencintai seorang hamba wahai jamaah-jamaah, berarti Allah itu mencintai kita. Ketika Allah itu mencintai kita, idza ahabballahu 'abdan ibtalahu. Ketika Allah itu mencintai kita wahai jamaah, berarti Allah itu menguji kita. Nalikane wong entuk ujian berarti malah ditresnani Gusti Allah. Wa in sobaro, nalikane jenengan iso sabar, ibtalahu. Ketika panjenengan sabar, ijtabahu. Wa in sobaro, ijtabahu. Ketika panjenengan sabar, jenengan kuwi bakal dimulyakne karo Gusti Allah. Jadi misalnya nek jamaah kan ngono. Maju punyai kula niki pripun ujian kula kok kathah, utang akeh, bojo ora nyambut gawe, anak diomongi angel. Kula niki pun ikhtiar kados amalian jenengan nyambut gawe kula nggih sampun. Akhire karo bunyai didhawuhi kuwi mang, idza aballahu 'abdan ibtalahu. Berarti sampean ki ditresnani Gusti Allah, mulakno diuji uang nek ditresnani Gusti Allah dikei ujian wa in sobaro ijtabahu. Nek kowe sabar, kowe dimulyakne karo Gusti Allah. Wa in radhiya istofau. Nek kowe ridho, kowe engko nrimo takdire Gusti Allah kanthi ridho, atimu dangan padang lapang, kowe bakal dipilih dadi kekasih Gusti Allah. Dadi pilihane Gusti Allah. Akhire umat padang dangan
Nah, ketika panjenengan mengamalkan apa yang didhawuhkan Rasulullah, berarti jenengan mencintai Rasulullah. Lah ternyata sesuai ayat niki wau untuk memperkuat al-hub niki wau. Ketika jenengan mencintai Rasulullah berarti mencintai Allah. Lah nek wis mencintai Allah berarti jenengan wis duwe modal ketaatan niki wau. Jadi roja, khauf, roja, al-hub ini sudah ada di dalam diri panjenengan. Insya Allah ngakoni ketaatan ini wenteng. Wis koyo bayi-bayi sepuh niku lho. Bayi-bayi sepuh itu lho. Hari-hari ini ngimami, ngaji, mikir bangun pondok, mikir santri, noto madrasah, noto nopo. Hari-hari ini ngono. Ide kadang nyawang ngene iki apa jenuh, apa jibek. Karena di dalam dirinya sudah ada khauf, roja, al-khub. Sudah ada takut, sudah ada harapan kepada Allah, sudah ada cinta kepada Allah. Lah nek ade kan cintai mek guru arep bojone, gek ngono ritek nek duwe duit, nek ra duwe duit wis ra patek cinta lah amsong. Ngerti saldone Pak Haji Beki langsung kabeh cewek-cewek ngoven Pak Haji Beki. Lah iki amsong iki cewek-cewek ning ngono kuwi. Pun Masya Allah, Alhamdulillah, luar biasa. Monggo gen tambah semangat, gen ora sepaneng, gen ora kenceng-kenceng. Pikirannya gen enteng. Jajal kula pengen mutihne telaga niki flash HP ini dimpakne jajal. Sing sirahe wis enek bandune gedhe-gedhe kae. Lah, flash HP ini jajal empakno bareng-bareng ayo ngerok rahmati Gusti Allah ning jerone wulan Muharram. Sahrullahil Muharram niki wau. Nggih, bareng-bareng flash empakno jajal, flash mburi. Bakul-bakul yang ngono. Sosis sempol. Oke, dimpakne kabeh, flash kurang akeh, mburi. Yo empakno sing gelem ngempakne flash tak dongakne sugih, mulya donya akhirat. Bejo donya akhirat, ge iki mesti mandi bulan Muharram kok iki. Yo, sing ra ngempakne flash nggawa HP layare bentet. Lah. Yo flash-e dimpakne. Nah, titik men to telaga sing duwe HP. Lah. Wes mburi. Pun gas. Semangat nggih, bareng-bareng maca sholawat Jibril. Allahumma sholli ala Muhammad nek ngobahne sing kompak bareng karo aku. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. sallallahu alaihi Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah, Masya Allah. Kula ora krasa tibakno. Lek ngomong iki mang ya suwi ya. Lumayan. Suwi napa mboten? Mboten. Wah, saking demene kuwi ya. Lanjut ning Blitar, padahal iki yo Blitar ya cedhek lho karo omahku. Ya akeh ya wonge ya. Alhamdulillah, tapi bejo ae dhewe. Ya kuwi mang lho pokoke iling-ilingen khauf roja al-khub, khauf roja al-khub. Nek pengen taat ning Gusti Allah ya kuwi, duwe wedi karo Gusti Allah, duwe roja. Harapan apa? Yang dimaksud harapan itu ya sing sejalan kalih Al-Qur'an niku wau. Kowe duwe rasa pengen luwih apik, harapan lebih baik daripada saat ini. Ora harapan, duwe usaha luwih apik daripada saiki. Hari-hari benjing niki lho, berhijrah. Terus mari kuwi duwe jiwa mujahid fisabilillah utawa sing bermanfaat bagi wong liya. Lah sing diarani wong duwe harapan niku kuwi. Dan al-hub tresno kali Gusti Allah niku wau. Tresno karo Gusti Allah piye? Ya sing tresno karo Kanjeng Nabi. Tresno karo Kanjeng Nabi piye? Ya nglakoni perintah Kanjeng Nabi. Berarti ya liwate majelis Sobar al-Muhibbin. Karena kan dari kahari memang sing dijekne kan wis ngono iki. Dawuh Kanjeng Nabi, hadis, ayat disebutne kok Quran, hikayah, athar dan sebagainya. Wis mugi-mugi jenengan istiqomah. Sobar al-Mujahidin pun pinten tahun? 2 tahun. Lah niki muga-muga khusus perempuan nggih.
Ah, mugi-mugi istiqomah. Lho awake dhewe butuh lho ngoten niku, kegiatan ngoten iki. Peh polane awake dhewe iki ra karo-karuan. Lho, aku iki sadar diri, kula niku cara ra enek ST, aku lho, kudu wong kula cara ra enek ST iki ya bahaya. Umur kula iki sakniki jek 31. Lah iki jek geminjal-geminjale. Iya ora? Polane ya jek ra karo-karuan. Jek enom nyekel dhuwit dilalah kok ora duwe majelis ora ditutne wong sakmene iki. Beh, ya atraksino Pak awake dhewe. Apa kuat, tapi krana ditutne jamaah akhirnya mikir arep nglakoni elek, mikir, arep nyapa mikir. Lah kuwi akhirnya dari secara tidak langsung muncul khauf. Takut kepada Allah, ya Allah. Piye ya carane jamaah sakmene mbane gen slamet. Wedi, duwe wedi karo Gusti Allah. Roja memiliki harapan. Akhirnya sampai gawe bupati barang. Dengan niatan gimana Blitar ini bisa lebih baik. Malah duwe al-hub, cinta datang Gusti Allah. Ki piye? Aku iki piye terus apa mutolaah. Lah iki ngaji lagi. Iki barokah. Jadi sing asli sing paling diuntungne ya aku kuwi, malah uripku ora kaken pola. Lho rata-rata kaya Mbah Lurah barang jek 31 mesti atraksi ya kayak lurah ngendi? Pak Lurah ngendi, Pak? Heeh. Pundi Kak? Karangsono Mbah sinten? Pak nganu mboten Pak MC. Pak Wondo iki Lurah Karangsono. Nggogo desa. Lah iki kan pencak dor kuwi, obane sikile ganti pringe. Lah umur 30 selawe ini ya cek polane ra karo-karuan. Lah kula niki alhamdulillah malah rada selamat titik ngono lho. Lah kula bengi-bengian mek ngaji ngene iki. Omong ngene iki wis bengi terus akhire kok kelingan mosok aku iso omong ra iso nglakoni. Akhire benakne awakku wis ben dina wis mek ngono kuwi. Alhamdulillah. Ya susahe Pak, ra patek ndemok bojone mek ngono tok. Akhire sekali nyenggol ngono meteng. Wah, ngori tenan. Ae dhewe rudale ngalang-alangi Iran lho, Pak. Heeh. Rudale ngalang-alangi Iran kene nek pluruhe wah nuklir. Lase ae dhewe. Alhamdulillah. Wis guyon ngene gayeng tenan ya. Ngaji ngene gayeng tenan. Bu Umi ya geng tenan kondang. Punyai Punyai ya ampuh tenan mara ning mahku. Pripun Gus, tamtun mboten nggih siap Punyai. Siap perintah. Dilalah ya pas kosong alhamdulillah. Wis Punyai dongakne sehat panjang umur. Wis alhamdulillah niku wau ibu kula pamit saya niku wau. Loh, ibu rawuh. Wah, padahal wau pun pamit kula saya. Pamit kula kalih Pak Wabub, kula niku saya Pak Wabub, kula mboten bida sak sungkeme teng Punyai Alhamdulillah. Ibu kula ket riyin bersahabat kalih Punyai Dhira. Blitar ngoten niku. Bunyai ini guyub rukun ngoten niku. Lah mulakno sedaya niku kudu rukun. PRID rukun. Blitar ini akan besar ketika semuanya rukun. Kiyaine, ulamae rukun kabeh, pengusahane rukun, pejabatnya rukun. Rakyatnya rukun. Insyaallah Blitar baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Wis kuwi Pak. Insyaallah rudal ora teko kene, Pak. Aman tenan, Pak. Tenan. Aku powo gelar Israel dina-dina iki anjen. Heeh, nganyelne tenan wiyan. Tenan, tapi yo piye Ede arep ngirimi apa Ede ge mercon pringori kuwi kok. Genane Mbah Wondo kuwi Ede. Iki njajal arep nyeluk jamaah sik nggih hiburan nyeluk jamaah. Endi ya sing rada mburi ngono? Pauji enek ora iki ya? Ning nek apa mburi ngarep sik? Wes sik to, tenang. Wah ibu ora wah akhire Mang. Ibu gampang gak penakan ibu iki. Ibu kula iki gampang gak penakan ngono. Ayo kesel-kesel barang bidal. Nek kula gampang ra ngawaki. Kene penting turu ngono ae, gak ngawaki. Ya Allah, penak tenan ya situasi ngene iki. Iki sing nata sapa niki? Ora panggunge iki lho, mosok sabar. Maksudnya iki lho nganune iki lho wonge aku lagi seneng ngene iki lho, panggung ra patek dhuwur. Iki dieling-eling tukang-tukang panggung sing acara SD. Aku iso cedhek karo jamaah ngene iki lho, demen aku. Gimana sampai lali jam to kula? Biasanya kan koyo panggung pencak dor ngono kae. Jadi nyawang cacah ngene nyawang wong-wong. Saudara-saudara. Malah koyo lah iya nek ngeten iki penak Pak Wondo iki ndek ngene iki demen aku.
iki mah cendhek, terus iso nyawang ibu-ibu, bapak-bapak iso seneng ngono lho. Heeh. Sesuk ya rada dijokne ra apa-apa sesuk. Sesuk isuk dadi kula wis mulih njanjokne dhewe. Heeh, ora apa-apa. Ya ta. Aduh. Alhamdulillah, ngene iki wong-wong gayeng. Iki sapa ae iki supote kok andalan men dikeki videotron barang ya. Enggak doyan layar wong kene ya. Panitianya pendeta. Loh, panitiane enten pendeta. Loh, telaga iki agamane ya akeh ya. Islam KTP enek. Wonge teko Islam KTP. Full, separuh lapangan ketoke. Aduh. Di iki sing diceluk Ji. Golek rondo sitoke Ji. Apa iki sing ngacung gak kopian iki? Klambi ireng iki. Lanang ta iki? Iki lho Ji. Sapa kancane Pak Uji sapa jenenge iki? Jul, kuwi lho Jul. Klambi ireng. Lah, wis kuwi ya. Bon nang mriku mawon Pak, nang mriku mawon Mas. Up. Aja mlaku. Up. Nah. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalan, namine sinten? Ferry Wicaksana. Dalem ya? Papungan Kandigoro. Berarti kidul kono ya? Ler. Nggih. Ferry kelas pinten, Fer? Sampun lulus SMP. Lulus SMP. Nggih. SMA-ne pundi? Badene? Teng STM. STMI. Wah, STMI. Berarti Islam. Nggih. Fer, umure 18. Napa? Umur. Nganu 15. Cek cilik banget. Rung di KTP no? Dereng. Nggih, putra nomor pinten, Fer? 1. 1. Lha iki mang karya sinten jenengan? Kalih rencang-rencang. Yo, cilik-cilik ya an. Nggih. Napa kok mangkat? Ceritane piye? Ajenge ndelok Gus Iqdal. Weh, delok bosku. Siap perintah Ferry. Oke. Delok Pak Haji. Gitu. Kondang tenan ya niki. Nganu Fer. Napa? Delok. Ping pira delok aku Fer? Sampun ping kalih. Nyapa kok seneng Fer? Nggih temen pengajane dapat niku ilmu yang barokah. Amin. Senajan kuwi mang hajatmu ndelok kuwi mang. Ya cocok aku. Kopine ndelik ning ndi Pak Sabar kopine? Oh, urung. OTW, oke. Tak kira ndelik tibakno kurung kopine. Sorry arep mangan telo enak. Iki telo sapa sing nyuguhi iki panitia ya enak karo Pak Haji ra leren iki lho. Ngiling terus saiki ning dhuwur. Fer, Dalem cita-citamu pengen dadi apa ngene, Fer? Bismillah. nganu niku sak iduke. Wah sak entuke Nggih. cocok ya. Neriman. Konaahmu kenemenen, Fer. Mosok ya ora tau enek ngen-ngen apa pengen dadi TNI, polisi apa. Pengen dadi orang sukses. Siap. Nek harapane apa nih? Wong sukses sing piye? Nggih. Apa pengusaha mbako, apa pengusaha jagung, apa beras, gabah, Apa ya? apa jajal. Ya mbok menawa iki wong lan haram lho, Fer. Diamini malaikat. Pengen pengusaha mbako. Wah, nyapa rasane? Nganu niku demen damel rokok mbako. Wah, serang linting to? Nggih. Nah ya modele kretek. Fer, Dalem wes pertama ngaji karo aku ning ndi? teng niku teng pundi nggih? Wah, Walangkrik ya. Teng Ning ndi? Lali. Tengade menawi. Oh, ya wis. Wis nganu Fer. Selawatan Fer, sitoke yo. Nggih. Apalmu apa? Sing tenang. Ilahi Kon selawatan ilahi
jelas ya wis ora apa-apa sak sire wis. Tulil firdaus si'ala wala aqwa ala naril jahimi fahabli taubatan wa ghafir sunubi fa innaka ghafiru dzambil adimi. Anu Fer, sing solawatan kaya apa solawat nariyah, tibil kulub, munjiat, apa solawat apa lah Fatih, Ashil, apa-apa ngono enek ora? Enten Apa wi? Ahmad ya Habibi. Yo. Sembarang wis yo Dang. Ahmad ya Habibi, Habibi, Habibi salam, Habibi salam alaika, Habibi, Ahmad ya Habibi, Habibi, Habibi salam, Habibi salam alaika. Habibi, Ahmad ya Habibi, Habibi, Habibi salam, Habibi salam alaika, Habibi, Ahmad ya Habibi, Habibi, Habibi salam, Habibi salam alaika. Ya aunal gharibi salam alaika amnun wa salamun salam alaika ya aunal gharibi salam alaika amnun wa salamun salam alaika amnul wa salamun salam alaika amnul wa salamun salam alaika Habibi salam Habibi salam alaika Habibi Ahmad ya Habibi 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 salam Habibi salam alaika luar sih biasa. Lah dadi vokal ketok iso lho, Fer. Piye? Berubah pikiran panggajuragan bako apa vokal? Jane pengen vokal. Beh, labil lah awakmu. Gonta ganti mang juragan bako. Iki malaikat adung nulis ngapus neh. Ya wis vokal e. Idolamu sapa to vokalku? Anu Mas Danu Mbok Mas Danu. kali Mas Badol. Wah, nyapa kok ngidola wong loro kuwi nyapa? Alasane nyapa? Nggih suarane apik merdu. Wah, merdu. Heeh. Biyen pas kibrakra malah iki. Pas kibakra. TikToke napa TikToke Mas Badol niku sampun tak ikuti. TikToke? Nggih. Oh, sing ndi kuwi aku malah rong roh. Sing jenenge Mas Badol Badol aja. Badul aja. Nggih. Oh, badul aja. Tak ikuti. Oke. Ya wis. Iki entuk sangu kok Pak Wabub. Engko dingge perkara sing apik ya Nggih. 300.000. Nggih. Matur suwun Gus. Kalih napa sambel pecel. Nggih. Seneng ora pecel? Seneng. Nah, sambel pecel. Es
2 eco. Biasane ndiki enek uang mangan sambel iki langsung. Apa jenenge? Suarane apik. Nggih. Sarung Gus Idam series. Nggih. Karo rukuh, Nggih. sajadah. Nggih. Saking Bani Sodik Damanhuri. Wis. Nggih, didongakne sing sedekah mugi-mugi piye? Mugi-mugi damel apa niku Mbuh. damel yang menanggap selawatan niki Loh. mugi-mugi Nanggap neh. Mang delok saiki nanggap. Mugi-mugi sehat selalu, panjang umur dan rezekinya lancar dan barokah. Amin. Ampun. Keselak. Nggih pun ngoten mawon nggih. Nggih. Nggih pun fair sing beneh. Nggih. Jane aneh pun salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jajal sing mikir dibalekne sik. Ibu-ibu enek ora? Ndi? Omahe kabeh sekitar Blitar iki. Gresik. Nggih. Gresik mriko? Gresik asli mboten dirabi wong kene. Lho sing rabi wong Gresik. Jenengan wong kene. Omahe ning ndi? Ndi? Ningali celak mriki. Wo, garum. Siap. Nek sing rondo enek ora rondo? Rondo duwe anak cilik. Rondo duwe anak cilik. Anake cilik kae, klambi abang kudu ireng, anake cilik. Rondo. Rondo apa ora kae? Lah sing ngacung kae lho, enek lampune sirahe. Anake cilik? Nggih. Rondo anake cilik endi? Sing ora duwe bojo aja ngacung, bojomu urip kok. Bahaya lho, Pak. Piye to iki? Perintahe iki rondo iki. Rondo duwe anak cilik endi, Bos? Ndi? Wah niku. Ibuke kudung abang nggih, nggih jaket bomber. Wah. Jakete bomber. Wong saiki ya, Pak. Alhamdulillah. Wah, sampai Yahmine gayeng. Lho, ade ndungane tengah wengi. Gen mustajabah. Los langsung pusat sesuk dijabahi aja kaget lho. Siap sugih ora iki sing kabeh hadir iki. Margono ketoke siap ora to ya Margono. Kaya ora tatak ngono Margono. Dele wong ra meyakinkan. Cek tenang. Pun. Jan full iki ya. Full tank seneng aku. Salam Bu, Ji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten? Bu Alfia. Daleme pundi? Sukosewu Gandusari. Sukosewu Gandusari. Tebih nggih. Lumayan. Bu Alfia kalih sinten iki, Bang? Kalih putrane nih. Tiang kalih, 3. 3 gandengan, sepeda motor. Nggih, Oh, nggih, alhamdulillah. Bapake temu ndi? mboten wonten. Pun pinten taun? Kirang luwe kalih welas. 12 taun. Putrane umur pinten mawon? Sing niki umure 20 kalih 10. Terus kalih tok ta anake? 3 sing 1 sampun nikah. Oh, sing satu Sampun mbarap kerja. nikah. Terus 20 kalih 10. Yen kegiatane teng dalem napa, Bu? Manjing Gus, makan ayam. Makan ayam. Nggih. Putrane sing sekolah niku kelas pinten mawon niku? Niki sing alit kelas 3. Sing cilik 3, Sing ageng mantun SMA niku. kelas 6. Mantun SMA. Mantune SMA terus sekolah. Mboten niki tasik badhe kerja. Nang pundi? Dateng Blitar. Dereng ketambi. Dereng. Oh, nggih. Niki angsal hadiah jenengan saking hamba Allah.
Hamba Allah mugi-mugi pangestune mugi-mugi sedaya keluarga tansah pinaringan sehat barokah manfaat semangat wilujeng fid dunya wal akhirah nyandungakne niki saking hamba Allah niki. Nggih. Niki kalih angsal sarung jenengan Bu. Gusikdam series, sajadah mukena, sambel pecel, pun benjing mecel. Matur mbah Nggih, nuwun. bapake Gus. mugi-mugi husnul khotimah. Amin. Nggih. Ngapunten nggih Bu. Nggih. Nggih, pun. Ten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terus nganu sing sisih kono, enek ora sing sisih kono? Mike diparingne riyen. Dibalekne. Mike dibalekne riyen. Sisih kono. Kidul kono lho. Lah iki seragamane jamaah apa? Fatayat pundi? Ponggok. Telaga Fatayat yo suwira ketok iki Fatayat iki seragame kadung anyar-anyar. Nek Fatayat iki nganu ndi bojo kabeh? Langsung lingguh wegah dadi rondo wegah. Heeh, langsung lingguh. Fatayat niki tapi yo Fatayat iki jek enom. Apa vokale enek ora vokal? Solawat. Mbak Ani ndi? Isin. Nek sing gelem ditakoni sapa? Wegah aku. Lha iki kadung seragam kaya ngene poh nek nglepos ya wis. Marotuane. Poh, nek ngopraki. Nggih, salam, perkenalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, paring asma sinten? Paringi asmo Ani saking Telogo dari Fataya Telogo. Fatayat Telogo. Anggotane enten pinten ngoten Ibu Ani? Kuatah. 40-an. 40-an. Nggih, yang aktif 40. Yang aktif. Terus kegiatannya minggunan napa ngoten niku? Seminggu sekali napa Bu Ani? Kalau seminggu sekali niku wonten rutinan sholawat tiba, mengke wonten sebulan sekali wonten tibaan ranting, juga ada dari PAC juga. Oh, Selama alhamdulillah. triwulan wonten niku. Berarti jalan nggih Fatayate Telogo. Alhamdulillah Istimewa. Niki klambi seragam napa niki? Kok rapi banget apik kaya umbul-umbul. Napa? Seragam napa? Bu Ani. Niki menyambut jenengan niki wau baru Gus Wah. jilbabnya. Masya Allah tepuk tangan buat Fatayat Telogo. Seragame anyar. Anyar loh, tinggi nyambut aku. Beh, sampai ra diceluk bahaya iki. Gek sak setel nih kudu karo klambine to. Resik-resik. Kalau bajunya niki seragam Bodoh. seragam rutinan Gus niki. Oh, rutinan. Serbaguna putih sama hitam. Oh nggih, istimewa. Alhamdulillah rutinane tibaan. Lah kaya ibu-ibu nek bingung ra duwe kegiatan apa piye daripada mek nganggur ra jelas melok Fatayat. La tashab man la yunhiduka khaluhu wa la yadulluka 'ala Allahi maqaluhu. Aja kekancan karo wong sing tingkae lan ucapane ora gerakne sampean ning Gusti Allah. Golek kanca ning sing ngono kuwi ning ndi? Ya ning NU kuwi Fatayat, Ansor, Ibnu, IPPNU, lha wis ngono muslimat. Kan hari-hari ini ngeten iki semek rembukan sesuk acara ning ndi, lah ngono kuwi. Lah niki nek jenengan pengen uripe tambah apik nggih ngoten niku. Niki jenengan angsal sedekwan saking panitia dingge kas Fatayat. Nggih. Nggih, wis ora usah dibedheki apa-apa gen ra kewengen. Niki mungkin dingge kas rujaan apa kegiatan apa ngoten. Rujaan karo selawatan lho maksude. Nggih. Nek Matur damel suwun. Bu Ani, khusus buat Bu Ani krana sing wani nyekel mic. Ki sarung dingge bojone, Gusikdam series. Nggih, matur suwun. Tapi Gus. hati-hati bojone ngengge niki, jangan positif bisa meteng neh lho. Amin, pangestune Gus. Nggih, putrane pinten? Tasik setunggal. Lah, ngengge iki tenan ndik nek wong bingung pengen duwe anak neh. Ngengge sarung Gusikdam series iki lho. Poh. Dadi. Sewengi deng langsung cospleng.
Dekek enggak udah-udah. Sambel kacangnya didobeli. Nggih, damel fatayat, Nggih. kacang, sambel kacang. Nggih, benjing damel rujaan nggih. Rujaan. Dikabahne ya wis. Aja rasan-rasan. Wis dikabahne ra apa-apa. Niki angsal sedekah saking panitia, kalih saking Bani Hafid Syafi'i. Nggih, matur Nggih. suwun barakallah. Nggih nyandungake sedaya ingkang sedekah niki barokah manfaat keluarganipun. Amin. Pondoke amin. nggih manfaat barokah. Amin. Ten nggih. Nggih, matur Kula suwun, ngapunten ingkang Gus. kathah. Seneng mboten niki Fatayat Telaga dienekne kegiatan ngeten iki? Seneng sangat Gus. Niki sami semangat niki wau Gus. Komentarnya apa? Gen mengke tahun-tahun berikutnya ditotone. Alhamdulillah niki berjalan dengan lancar. Terima kasih panitia. Kru Nggih. semuanya sudah mau membantu acara niki. Nggih. Juga terima kasih dumateng sedaya hadirin yang sudah sedekah wau mugi-mugi diparingi barokah sedaya. Amin. Nggih, mugi-mugi istiqomah dadi Amin. Fatayat sing barokah pikantuk barokahipun Mbah Hasim. Amin. Nggih, pun ngapunten ingkang kathah. Amin sami-sami. Kaula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun cekap nganu istighfar yen niki kula jak istighfar, ilahilas istighfar, burdah. Mantun niku mengke mahal qiyam. Lah, wekdal mahal qiyam ora usah maju, ora usah pindah-pindah ning ndi, ning kono ngadeg mari kuwi engko linggone ndonga ngono ya. Nggih, malaikat rahmat iki gen ngedukne pas ning posisine jenengan. Nek jenengan dadak maju, pindah-pindah, midiyu dan sebagainya wis mah repot. Engko rahmate mudhuk kleru ning kancamu malan. Pun ngoten nggih. Nggo ditata atine bulan iki sing sae ngathah-ngathaken maos istighfar, njaluk ngapura dhateng Allah Subhanahu wa taala.